ngoni. Iya. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Iya, cantik ya cantik. Gila sing Jumbleng gitu. Gila sing Jumbleng gitu. Sinten niku? Kowe lah isik. Isik nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu iyu iyu. Terkonyol luar biasa. Harmoni konyol kok ngantek keserimpet awas lho. Ora. Dalang kondang turya lucu. Kiyoyo asmanyo. Saksi. Ada garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng-bareng nyemplung ning sik. Jumbleng. Kira. Ayo bareng-bareng nyemplung ning Jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Gak meri kok. Gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure Jumblenge kangen lho, Ra. Ya wis.